dadi pasanganku. Bisa. Ayo, mesti mulai mutah toh. Gandrung sing apik babangan kok. Apa ya ora ana sing liyane to Pak Ikit sing jenenge Wiratmaya? Kok sing rada ganteng ngono? Ora ono. Wis iki sing eneng Wiratbaya. Lah, wong ganteng Rongos. elek ini umpama dadi bojone sing dienggo gak raine wae kok. Ya wis tak tampa sak ono-anan. Awakmu aku teko terus cipiki terus awakmu Nadian. Oh cipiki-cipiki. Iya. Cipika-cipiki. Iya, cipika. Kai kanan ki kiri. Kok kena tenan tak nggo 50 ya? Ih, Rapopo. 50 siji. 50. Izin ya, Pak Haji izin ya buat. Apa mutah toh? Iya. Bojoku awor aku semaput toh. Anadian wujud temong peksi. Oh iya. Badhe tindak pundi Mbak Elisa? Ajeng mendem kucing. Badhe plesiran ngono. Wong jenenge kemesraan iku ajeng shopping ta apa mendem kucing. Iki ayu kek bodho murah karuan lho. Pacaran. Ya pacaran, si Nah. dong cipika-cipiki. Kepengin munggah swarga apa ora kok. Larung tekan wis ngene lho, sakit lho. Lah piye kesempatanku ya pas. Kumala Retna teka cemburu. Wong ayu pun kakang ora bakal ninggalke katresnan. Tenan yo Kakak. Sedulur batok senyari bumi tak labuhi temekaning pati. Pokoke sak lami-laminya kita sandingan yo Kak. Bakal tak ugemi janji bulan janji. Bisa Mas Wiratmaya. Sik Mas. Apa kuwi? Ceritane iki padha ayune, ora kaya malah medeni wong kuwi. Aku ki Nek sing iku ula. Ngene lho. Kaya ngono Kang Mas. Lho, wong wedok ki lek ngerti pacare, gendakan kat wong liya yo jelas marah. Iya wis. Ora apa-apa wis kok amuk. Piye? Langsung ngono. Ngomong apa? Ngono kuwi. Ya ngono mesti jedak sik wong wedok wis pembawaan tokonane ngono kuwi. Lah, Kang Mas Wiratmaya. Iki sapa? Ora. Sampeyan kok teko karo wanita liya. Keki ngamuk ta nelek. Nangis. Lah, Lho, saking soke lho pacare sing ditresnani gendakan karo wong liya ki wong wedok ki ora iso ngomong. Kumala Retna. Katresnanku mung siji ya karo Sri Wuning. Sampeyan kok kaya ngono to, Mas? Ora eling katresnan karo aku. Belas ora eling. Apa kowe ora eling? Biyen sak kamar karo aku. Jajale to ngomong. Kowe kok tega iki sapa? Sapa? Syukur. Sapa kok ana Syukur. kok kaya ngene mbok rayu-rayu sapa? Janjimu kepiye karo aku? Sik iki Aku wis tresno lahir teko batin. Senajan aku wis dijodohke karo luwe keles kabeh lho kepoyo iki lho kepoyo kepoyo Joko yo bersikap adil, mengimbangi Lho, ngono. mbok Ya toh Kang Mas, pacaran wis hidup semati karo aku kok malah rono. Karena santai. itu aku sing dadi terus namu. Iya. ora bisa. Dadi apa-apa kowe janji ora bisa. Dadi apa-apa kowe karo aku. Hop, Apa hop. bilang kukat nyawamu. Modar. Janjimu karo aku tak belani aku dijodohne karo wong tua aku tak belani aku tresno. Hop, iki ketoprak tang rusak masa depan iki. Kok merusak masa depan piye? Ala wong sing kene, lek nek kene aku kaya entuk hadiah Pak Igit karo Mbak Elisa kaya entuk hadiah. Heeh, nek karo Mbak Lucy. Rene kaya kena musibah aku. Wis to sampean tangleto Bu Haji kae. Umpama bapake dilirik wong wedok liya sapa sing ora kuat?